ora kena sing kono kuwi engko anu men apa jenenge kabutan lho narike. Wis sak penakmu men. Mangga samsat tadi. Napa? Masuk wis. Ya. Ono ora apa-apa wis. Wes men, mau nang wes. Oh, akeh men. Kangelan nang udhari wingi kok. Ngetan. Ini yang kau arai. Ini lah arai kau. Kenapa mentelang? Sengerta aku mau kowe kok. Lah iya, mau mentelang. Sendal men. Gek. Antar men. Eh.
Thank you.